Awakmu wis tau lewat kene iki apa durung lur? Jan rasane kaya masuk ning ngene dimensi lain ya lur ya. Lah kali iki aku arep mblasuk-mblasuk nyang rupet ya lur ya. Jan iki lagi metu kok omahe dialane kaya ngene iki. Wis sampean-sampean sing do sambat Mas mblasuk ning nggonku dalane rusak padha nggonku ya rusak. Muga-muga ndang didandani ayo sambat biar muga-muga dalan-dalan kayak gini iki ndang didandani ngono lho lur. Sebelum berangkat kita jauh, kita ngisi dulu minum dulu bensin iki ning gone pom Sinduro lur. Sapal karo Mas iki ora sing ngedeli bensin. Oke, kita lanjut lagi ya lur ya. Hari ini ki aku arep terke kaos ning gone Sandiko Audio kuwi lho lur sing ngene ngrupet jenengan kuwi lagi metu prapatan luwes ngetuan ngono iki kudune kan ngetan biablas lur. Lah teko kene iki jenenge tukang blasuk ya Mas ya kudune golekane nggon blasuk-blasuk kene menggok ngiri metu eneng nggone jembatan gantung eneng nggone Cokro Menggalan kuwi lho lur. Lah ning kene iki isone dienggo montor truk ya lur ya mobil ora iso mlebu aja ngel-ngel nyangkut teng tengah ra nulungi. Lah kaose kayak gini Sandiko Audio ngene iki nganggo gradasi lur. Nek sampean pengen gawe kaos ning nggonku wae sekirane nggonmu iki kaos nggo kon usaha ngono iki kok tak terne karo tak konten kayak gini kan ya muase ya karo tak lewangi promosi lah. Yes engko gen rame sing delok ngono kuwi lho. Ya jenenge blasuk-blasuk lur setelah nglewati jembatan kono kuwi mang jembatan gantung Cokro Menggalan saiki kita melewati jembatan gantung eneng nggone Jurang Gandul. Lah ning kene iki aku arep mlebu niki jan dialane ternyata ya biyen kae iki urung didandan-dandani ya muga-muga ndang didandani diseruwet ngono halus kaya ngene kanca-kancane ngono kuwi lho. Nek ngene sabar ya. Tapi sabar terus ya kapan ndandani. Lah iki kene iki lur sing tak maksud kaya masuk ning dimensi lain ngene-ngene iki dalane iki ya nek awan ki creepy ngene iki rada serem ngono apa meneh iki nek wengi iki nek kene iki jajal sampean sing tau lewat kene wengi-wengi ketemu apa jajal komen-komen ya. Terus iki jembatane rada miring ya lur ya ngati-ati nek sampean arep lewat kene apa meneh gek salah simpang aja dienggo salah simpang ding wis bahaya banget iki. Muga-muga ngono-ngono kuwi sing bahaya-bahaya ngono kek nang didandani ngono lho ken ora berbahaya nih kanggo pengguna-pengguna sing gaene lewat ning kene. Ning kene iki rasane iki wis kaya nyup ngono kaya ning gone kaya dening Ponorogo lho. Lah kene iki mang terus ae tak tembus nek ning gone sirkuit tril-trilan nek sampean pengen tril-trilan aja ning dalan wae tril-trilan ning kene tril-trilan to dialane glundung kuapok kene. Lah iki metu eneng nggone ngarepe YN. Halo warga YN selamat jalan selamat jalan numpang lewat ya. Lah terus iki aku masuk eneng nggone mlebu nyang nggone daerah omahe Sandiko Audio lho ya. Dadi aku arep ngeterke kaos eneng nggone Sandiko Audio ning kene iki kebabliasen suwi nek ora apa-apa lah puter balik. Pokoke sampean-sampean nek sekirane arep gawe son kuwi kena dienggo hajatan kena nggo pengajian pokoke supaya butuhne son apa ya gurar kok nggo gleng-glengan iki langsung ae kontak kanggone akun sing tak tautkan kene nisor kuwi lho ya ben sampean nanti bisa dilayani dengan maksimal. Kiwoson celimpen atau paket komplit juga bisa.